Masihkah kau mengingat di saat kita masih 17? Waktu di mana tanggal-tanggal merah terasa sungguh meriah. Masihkah kau ingat cobaan terberat kita matematika? Masihkah kau ingat lagu di radio yang merdu mengudara? Kalau biji pira kamu yuk, ada 100 kan pira? Nah aku main sweet ya, kok bisa mulai 100? Yo mbak apa kata sinau kata? Oh iya ya aku sing sinau seru keblok. Nilai aku main 60, mau sama sinau seru kok. Apa kan sinau oleh 100 ya? Tapi siapa yang berani sinau ngomong itu? Adalah aku, tahu mama ingat HP, dolen kok suara mulai sampai. Epet main. Ya wes air mabar. Ayo. Epet, sokin gas. Putaran bumi dan waktu yang terus berjalan menempa kita. Walau kini kita terpisah, namun jiwaku tetap di sana. Aduh, tugas apa sih ini? Terus kerjaan apa dia? Oh, sampai stres sendiri karena jujur pesanan lagi banyak banget. Aduh, ini bener gak ya jawabannya? Aku bisa salah ya? Iya, aku di banget, aku kalau persiapan kelas kayak ujian lagi. Podo mana ini kok uangnya lagi. Ini semester final Rek, soalnya semester kemarin semester loro. Iya, mereka ini kan ya kelas. Ya apa ya? Ya apa lah misalnya kini sinau bareng lain. Kayak lo ketemu kan. Ayo ya, kini waktu lo, nama siapa kini? Ngomong lagi ya, Mas? Ya wes aku tak tahu aku sih. Ya apa kini kerja ada sendiri. Ya, aku setuju. Oke. Ya Tio, ya apa lek kene gawe ujian luar kene sinau bareng. Soalnya aku ambek kanca-kancaku kate sinau bareng. Yo ayo gak apa. Jangan kanca-kancamu ya. Yo. Oke. Ya, ini lak mari ngene ujian sih. Catatan wis lengkap, Pak. Wes apa? Aku gorong ya. Aku oleh tak nyeleh catatanmu. Tak apa-apa santai. Nek misalnya butuh apa tak aku ayo. Temen dah. Enggak pas kerja tak kok no. Oke. Iya, kamu cek lapo. Aku cek sinau, Mas. Kamu kok iso sek uang disuruh kalau pelajaran aku lo gak iso Ya iso ae. Ya penting kene ku kudu gelem untuk aku kene dhewe gak sinau. Soalnya kita semester loro, Mas. soalnya aku gue ngono lho bagi waktuku gawe ekskul, gawe sinau. Kalau awakmu ya apa sih cara ngatur waktumu? Iya, pinter sen. Apa ngatur waktu ini SMS jene. Apa biasanya nih di sekolah. Tapi awakmu mesti uang bis, like misalnya awak catatan awakmu langsung nulis. Aku ambil anak-anak lo gak iso like misalnya anak catatan lo kene tambah buku HP-an. Ya jadi gak numpuk makanya dicicil. Walah, ya wes lah. Aku tak niru awakmu ki, awakmu gak mulai ta? Saya kira wis mulai sih. Gak sih wes. Loh, sinau ta awakmu? Iya. Loh kan awakmu udah wajib ya mesti ya. Masa aku mulai gitu ya? Iya. Tapi nanti awakmu gak mulai ta? Walah, ya wes ya ya. Hati-hati ya, Mas. Oke. Lu sangar ya? Iya. Bikin. Ayo lebat. Ini tutup tenan. Ayo lah kan. Iya, kini ngungar belum ujian, gak sinau ah. Ujian kak usah FF nomor 1. FF. Kon butuh sinau jor untuk penelitian. Oh iya, ikut pisan. Aku ini dikanggane arep wedok jak sinau bareng. Piye?
Sembarang. Ya aku sih ikut tapi males yo. Wis apa-apa nang kono mbak aku ayo. Nah, gini nek bijine elek ya apa? Ayo, ya apa kono? Iku itu takdir. Allah sing ngatur. Kene iku karep menjalani urip. Ya Allah ya malis ya ndak Allah. Waduh yo, mari ngene ujian ya. Ya apa yo? Enggak contekan ayo. Dulu temen tak kon. Lah yo apa mana gak iso ya, gak iso apa-apa aku sinau gak paham, ngene gak paham. Nyontek ae paling gampang. Yo sembarang wis manut ae aku. Eksekusi. Gas. Aman. Kalau guru sih ya aman. Iki penting iki yo, catatan. Iki kok paling akeh sing metu iki. Tapi ngene iki iso diroyo bismillah iso. Saya kira aku ngisi buku Ramadan. Buku Ramadan kok ngono. Apa iman? Buku Ramadan kayak buku Ramadan iki. Kayak kira imam itu. Tanda tangan imam ya, Bro. Ramadan iki kan kok. Contekan ya. Iki buku Ramadan kan. Ojo contekan. Enggak. Coba dia. Aku iki gak wani nggak contekan. Ayo, sampe kene. Ayo. Wong buku Ramadan ya kelas 12 sekolah nggak contekan. Ya apa? Mungkin ae. Gak bisa. Apa iman? Buku Ramadan. Iya, Itu. Jangan. Daripada kon nggak ngerepek kayak contohnya mending kene sinau bareng ayo. Nah, ya wis ayo wis. Ya wis lebih fotoan. Gak apa-apa dalam mata kene kok keruan. Ya Terus saya wong tua ya apa? Namanya siapa? Mesa. Jadi, itu apa sih caranya? Aku bingung ya, gak ngerti aku. Aku bisa tak? Jadi caranya aku diagnosis baru konek wes ditambahno. Malah, aku lo nangis garap ya, tapi aku ikut di jawaban itu salah. Aku gak wani. Dok, mau ikut lagi apa, Dok? Mungkin po lagi sinau kimia kayak meneh ujian semester. Loh, mari ini ku ujian ta. Lah kok awakmu wingi ojek dolen ae. Gak sinau cek kayak saiki meneh ku ujian lho ya. Awas katik nilai melek tangan anu bapakmu kon. Kon iku mbak sing sregep sinau. Kok aja sini-sini aku ta lah. Ya Allah, aku wedi lek nilaiku elek. Ya apa ya carane cek nilaiku iso apik. Aku wedi lek gak iso menggakno wong tuaku. Masa depan iku gumantung marang usaha lan upaya sing kita lakoni saiki. Yen kita males lan nundo-nundo, ing tembe bakal ono penyesalan sing ora ono enteke. Kerja keras lan persiapan sing mateng iku kunci kanggo nggayuh masa depan sing cerah. Masa depan ora bakal ngampuni wong sing males, nanging bakal ngganjar wong sing tansah ngupayakake sing paling apik. Abadi untuk selama-lamanya.